Yen ora kleru iki tlatah Gunung Ijo. Yen pancen mangidul kae Gunung Merapi. Yen sisih kidul kulon kae papan kang endah kanggo parisa. Nilon wiwit mau aku mlebu karang Pragisan nanging swasana tintrit kae ana manuk gagak sing sesamberan jroning alas coba tak tersi ana kahanan akeh tumpukan balung balunge menungso nanging bareng tak titik nggon sapitane kae sih rapet pratandha yen to tumpukane balung kae bocah wadon sing isih prawan ono apa mari iya sampeyan iku sinten? Oh. Baureksa. Baureksa. Lah sampeyan Jaga Ijo. Sampeyan lho. Dipun wanu aku nggih, Mas. Kula maesa. Nah, cetok. Wis cetok. Masa iki? Kula mboten gadahi papan. Nah, sangsaya. Maling iki omahe sakon-kon sangsaya. Kula sanes maling. Kula dadi maling. Kowe iki kok ora maling iki piye? Kowe iki wayah dudu wayah rambiyanen desane wong. Tur mrene, upama kowe ndak kowe maling ora salah. Hei, kowe nyambangi balung-balung menungso kae. Kok apa ae? Nyolong kok wong wedok-wedok jare arep kok apa? Nggih, nggih, nggih. Nggih, kula maling. Nah, iki lagi ngakoni. Nyolong prawan-prawan to kowe? Nggih, sing nyolong prawan-prawan. Ayo, sareng jam mangan. Kula nyolong prawan-prawan niku mergo balunge niku ajeng kula nggih nyulang lipat sampeyan. Ojo kurang ajar kowe. Jaga iso. Ojo nganti mlayu ajeng. Mlayu ya ilang nek iki foto sak. Hati-hati lho, Kang. Hati-hati lho. Oh, wis. Aku Demang Penanggalan ing Prambanan. Ki Demang Penanggalan menika panjenengan sing kagungan panguwaos wonten ing Kademangan. Ora luput. Kula pun nate pireng asmanipun Ki Demang Penanggalan. Lajeng pawakane dedeg piadeke gedhe dhuwur bagus cakrak kira. Sampeyan iku sinten? Aku Dalang Mantingan. Dalang Mantingan. Dalang wewengkon Klurak Wonosobo katane kok. Bener. Nggih. Ki Dalang menawi asmanipun kula sampun ate pireng. Dalang sing kondang. Tanggapane niku laris
dados panjenengan piyantunipun. Tembunge manis. Ora usah dadak kaum Manis. Ora ketang kowe ngalem bono kawan aku. Saestu punika. Cetha nek iki dina kowe tak anggap maling. Pancen maling. Durjana sing wis wani nolong. Akeh para prawan nolong ing Prambanan. Sopo tenan iku? Kula maesa dhewe. Didalang saestu kula mboten maling. Kula mboten Tasih selak. Selak. Maesa jeneng. Didalang mantine. Ora ketang selak dikaya ngopo. Ing aku duwe kapitayan. Mongko maling kae gelem aku. Ning gelem aku kanthi sarana. Yen maling kae dikepruk. Didalang mantine. Ki demang penangga. Manis sudah. Salajeng kewan cacing kemawon gak lara rasa mobil. Menapa malih kula menungso limrah sira taksih jangkep kancanipun. Kula badhe Tulak sembedan. Enggal atus-atus kakak. sampun ngantos dipun lajengaken. Iki perkarane iki apa? Mula niku sampean nek ora ngerti perkarane. Niki maling sing gawe onteran teng Prambanan harus nyolong perawan niku Lah nggih niku pawongan. perkara kaya ngono kuwi ra ya ditakoni dhisik. Suwen. Oh, dadak grusak-grusu. Oh, tundone bakal kesluru. Salah mlayu. Menengo tak takonane dhisik. Dadi tukaran iki mau kowe ndre pendakwa yen iki maling lho. Tak takonane. Nak Mas, sampean niku sinten? Kula maesa jeneng. Sampean apa maling? Boten. Ora ngono kok, Sok. Sampeyan niku nekone maling napa ngadepi begenggek. Lah ngene kok. Mangkel wong. Nekone maling yang keras ben wedi. Aja grusak-grusu. Demange. Apa sebabe nganti aku kok nyandhet nggonmu padha sulaya iki? Napa sebabe? Aku capet-capet kaya ngerti pawongan sing dedeg piadeke kaya pawongan iki. Kaya padha lupa. Mula ditakoni dhisik. Nalikane aku ditimbali ning Demak Bintara supaya ngusadani Ndoronggung Danapati. Nggih. Kuwi aku ning Demak sadurunge tumeka ing Pedaleman. Aku ing gapura kang angka 1 ketemu Senopati 1 ning dudu iki jenenge Panengkron. Panengkron. Ning nek boten maesa jeneng. Dudu bareng kang angka 2 uga ketemu meneh. Jeneng Ya dudu iki jenenge Gajah Alit. Senopati Demak. Kang kaping 3 jur ketemu dedeg piadeke padha. Nggih. Ya nganggo sumping kudhup kembang mlathi. Nggih. Nah, terus jenenge iki Rangga Tajaya. Nak Mas, Kula
panjenengan iki ndak jenenge si Rangga Tajaya. Kula maesa jeneng. Maesa jenar apa Rangga Tajaya? Maesa jenar. Maesa jenar apa Rangga Tajaya? Rangga Tajaya. Lah dalah. Senopati Demak Rangga Tajaya. Boten niku sampean nggih pitados. Lho. Lah kok Boten wonten tingalipun jeneng Senopati Demak kok kelayapan budi prambanan sandhanganipun Sarwa Sudra. Boten niku pitados sampean. ngono. Iya. Nah, Mas. Lah kok ngantos panjenengan ngagem sandangan Sudra njur ngantos kegarang-garang ing laku kaya ngeten iki pripun lara-larae? Saderengipun kula matur, dene menika wawados mila cekapo Ki Demang Penanggalan Kakang Dalang mantingan dalah panjenengan saged nganti jalaran niku wawados. Oh, badhe kasimpen sampun ngantos kuwi dhateng sinten kemawon, Mas. Bapak Asmiti, Nggih. lara-laraipun menika rak rikala ngepasi ari Anggara Manis. Kula katinangenah jagi utawi tunduk kemit wonten ing Kasultanan Demak. Kadadak piyandel kekalih ing Kasultanan Demak punika Kiai Nagasasra dalah Kiai Sabu Inten murca ical saking Prangkan Pusaka. Lajeng Kanjeng Sultan Trenggana duka yayah sinipi ingkang lerekipun yen ing Demak isih kecondhokan sisa-sisaning murid Syekh Siti Jenar ing lemah jagat Demak ora bakal tentrem. Rumaos kepidak raos sing manah kula jalaran kula taksih kalebet siswanipun Guru Agung Syekh Siti Jenar. Nah, ing dinten menika ugi kula sumpah wonten ing ngajengipun ceketeng gapura Kasultanan Demak. Kula mboten badhe pati-pati wangsul wonten ing praja Demak Bintara menawi ta mboten saged mondhongi utawi mboyong piyandel kekalih Kiai Nagasasra dalah Kiai Sabu. Salajengipun lajeng kula sowan wonten ngersanipun sesepuh inggih guru kula yang pengging sepuh Handayaningrat. Kula tetirah lajeng kula pikantuk dawuh di kowe bakal bisa mujudake lan nggawa anane Kiai Nagasasra lan Sabu Inten saranane iki sandangan nggonen nanging kowe aja nganggo jeneng Rangga Tajaya nganggo jeneng Sesilon Mahesa Jenar dados Mahesa Jenar nggih Rangga Tajaya nggih Mahesa Jenar Rangga Tajaya ya Mahesa Jenar. Mulane ana sawijining perkara iki dilarang dhisik. Kedaya keberatan aku. Lah terus bocah-bocah niki wau pripun? Menika ora gojek kalian kuwi. Mati. Lah terus pripun? Lamun semaput. Oh, mohon mang nggih kula tambanane dhewe. Nggih. Ini kok ketak-ketek. Maling, nek kok balik lho. Cocok.
Jangan kowe lho. Nek pancen kelaran tenan. Ayo, iki lho, adep ana bakale bapak segede lho. Ayo. Sumbar rek. Kan ngadep ya bocah iki piye? Ampun kalah kula. Tekan malih. Iki sapa iki? Dudu malih. Lah sinten iki? Iki Senopati Demak Bintara. Kanjenge Rangga Tajaya. Wis dara kok kuat. Waduh gerusak. Boten ngertos kok. Mulane barang iki ditakoni dhisik. Kula sing njaluke ngapura bocah-bocah niki. Bawah sami-sami. Nggih ngeten iki. Menika namung sarana namur lagu. Sampun ngantos kawis kok. Sisan damel mangke manunggaling kula dalah. Bapak sing gede dulu, Cilaka niki cilaka, dia cilaka, Bapak. Bapak sing gede cilaka, Bapak. Lalu Indra. Ya, Bapak. Ane ngapa? Cilaka, Bapak. Cilaka piye? Anake sampeyan Anakku. dipun biadat dicolong kalian. Maju. Sabaran. Anakku dicolong samaran. Aku kuwatir nek ketumbrek. desaku mati kowe. Wongko iku. Kula nggih gumun. Bocah wadon kok rosane ngoten. Lah ya sing tuwek ya ora ro tuweke kok. Lah niku mengke nek gegere bolong pripun? Wah. Nuwun sewu. Kakang Demang tenan. Nggih. Kok cubriya kula kalian Bapak asem nggih. Kepareng badhe nuwun nggih. Jentik manis menika sinten? Jentik manis niku anake Bapak Semedi. Oh. Bojone Wirasaba. Nggih. Lajeng samparan niku Bramacora Gento bajingan. Wah, jenengan enake wae. Samparan niku Gento Bramacora.